Ini rumat ngeten iki jengenge ngeten iki lho. Rumat ini jengenge ngeten iki. Hip ekore niku diunggahke modele ngeten. Biasane berkaturangan sangga langit ekore munggah. Lah paroe niku nek teng plangkringan mantep teng plangkringan. Teng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih karejanan kawilujengan. Kusipun ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi kinanjar bagas waras jasmaniah rohaniyahipun lan batinipun lan mugi ingkang mirsani channel Solawe mangke angkat kamoten kamulyan derajat lan pangkatipun. Lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun lan mugi dipun tambahi rejeki ingkang kathah limpah ruah krana rindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Dados para sedulur, dalu menika channel Solawe badhe nyajiaken ta nyuguhaken perkutut ingkang mistis, ingkang keramat, ingkang gaib, ingkang bertuah lokal alam nggih menika perkutut berkaturangan sangga langit. Sangga langit. Perkutut sangga langit menika perkutut ingkang unik, ingkang langka. Amargi perkutut menika cogi sampun manjing antarane kawula Gusti nggih. Perkutut menika unik, langka, aneh. Dados saderenge dalem marak sebo cumantaka tenasane panjenengan sami dalem badhe metek utawi gambel kamardikane sawetara badhe matur badhe njlentrekaken perkutut berkaturangan kanthi sak renorane penggalih. Napa diwastani katurangan? Katur niku ngendikan anggon niku rasukan baju, turangga niku tumpakan, pusaka niku culika niku pusaka, garwa niku bojo, wisma niku omah. Dados diwastani perkutut berkaturangan. Lah yen lima wasta niku turangga, garwa, culika, wisma, kukila. Kuwi perkutut berkaturangan sangga langit menika. Perkutut menika saking unik nggih lulut nggih sampun kawula ramut kralangkunge nggih wonten nae 7 tahun utawi kralangkunge 7 tahun. Iki riyen dalem angsale saking anakan Nur Alit kula ramut. Dados pian niku kula ramut. Niku riyen angsale susoe teng Gedang Raja. Jadi nglambangaken Gedang Raja niku tiyang niku ratu, raja. Ratu. Di perkutut menika ratune perkutut ya menika perkutut sangga langit. Iki togi yonine dugi niku kodam ta yonine dugi niku manuke niku paruhe niku mantep teng plangkringan. Lah ekore niki berdiri lho. Jadi rada unik rada aneh perkutut menika. Diwastani perkutut berkaturangan sangga langit. Diwastani sangga langit niku yen sangga buwana kan salam bos, sangga langit iki nyangga langit. Dadi perkutut niki termasuk perkutut ingkang keramat, ingkang mistis, ingkang gawat, ingkang magis. Terus perkutut menika perkutut ingkang kawula remeni ketalit anggene kawula ngramut piye dadi mendoro manut. Niki nggih wone pun ucul menawi nggih pados kanta niki wangsul malih kawula ramut. Baik teng kurungan malih, Mas pun ical iki balik malih. Perkutut iki dadi perkutut niki nggih
Empami ucul mboten kaget mungkin nek tarep rezeki nggih balik. Yen iki balik malih. Amargi perkutut menika sipate pun manunggal rasa jati ingkang ramut kalih ingkang diramut. Dadi emut keteling diramut wonten niku jogi eling sing ndarani tetep wangsul. Perkutut sami mawon kados tiyang. Yen diramut becik, diramut sae nggih tetep emut sing ramut tetep sae. Diwastani sampun manunggal kawula Gusti antara sing ramut kalih sing kuwasa. Dadi pun roh lan sukmane niku sampun manunggal. Sifat kudus, Roh Kudus niku roh sing diutus sing Dewi Subhanahu wa taala. Itu keng ramut perkutut menika diwastani perkutut sangga langit. Nggih, perkutute unik kok nggih. Ya unik ya mendoro. Nggih. Ya unik ya mendoro. Iki togi anu ngeten iki lare nggih mendoro. Unik ya mendoro. Dados sedulur perkutut menika perkutut ingkang unik ingkang langka. Iki badhe kawula pirsani paningale niki cemeng kados klenteng. Cemenge kados napa niku paningale napa niku manuk gagak cemeng mireng diwastani perkutut Wisnu Murti paningale cemeng. Wisnu Murti niku sing rambut Dewa Wisnu niku cemeng ireng. Wisnu niku ireng. Lah iki paruwe gedhong menga, cadhong kenanga, cadhong donga. Paruwe niki menga lho. Paruwe niki menga kedhik gitu. Cadhong kenanga. Ndongaaken sing rambut perkutut berkaturangan sangga langit. Dan iki kore teko pirsani lho nggih waitung. Menele. Iki nek kore nggih hitung setunggal. Kalih 3 sekawan 6 7 8 9 10 setunggal welas kalih welas 13. Nggih. 13 niki perkutut niki nglambangaken satriya pemanahan. Namine kasatriya ni pemberani pemanahan niku pami ngincer utawi nggayuh pejabat, nggayuh napa kemawon saged kasembedan. Diwastani satriya pemanahan. Dikon satriya pemanahan paningale Wisnu Murti paruwe niku cadhong kenanga cadhong donga. Dan iki sukune kula pirsani. Sukune niku abrit lho. Abrit niku Kusuma Wicitra. Tapi kukune Brahmakala. Kukune niku abang. Abang ireng Brahmakala. Brahmakala niku nggih Brahma sipate geni kala niku nggih yen rambut niki mboten ati-ati, mboten ahli spiritual, mboten ahli tirakat, nggih bahaya mergi napa Brahmakala sukune niki. Mlampah bahaya yen mboten ahli tirakat, ahli spiritual. Perkutut menika perkutut ingkang unik, ingkang langka, diwastani perkutut berkaturanggan sangga langit. Perkutute unik. Dados para sedulur anggene medheraken perkutut berkaturanggan sangga langit. Perkutut menika manfaate ageng banget saged kangge kewibawaan, kerezekian, kangge karisma, tolak tenuh, tolak santet, saged kendang kinten, saged sirna. Menawi perkutut menika tuwae magis gaib. Ini pangger umat ngeten iki nggih ngeten iki lho.
rumah ini ngengek tadi. Hip ekore niku diunggahke modele ngeten. Dirasakake untuk berkaturangan sangga langit ekore munggah. Lah paroe niku nek teng plangkringan mancep teng plangkringan. Teng yang ngoten. Dirasakake untuk berkaturangan sangga langit. Dados pojok pedulur anggene kalau medharaken untuk berkaturangan sangga langit. Kula cekapi semanten, pablih wonten atur katane kawula kang sae. Kawula manungsa limrah kathah klentulan dosanipun. Wabillahi taufik walhidayah walhidawal kinayah. Ana wijabang lan lengi bumi karing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.